Jangan asem kates nyadam dicampur timun, dicampur terong karo kacang suwegere megilan yo. Iki ana bahan mentane diresik-resik, dipotong-potong kates nyadam mang 2000, tambah timun saugel ambek kacang ambek terong, diputhiki kabeh ngene iki. Lah bar ngene terus diumbah sampai resik, bar diumbah langsung digodhog ning banyu molak-malik. Aja lali aseme dicemplungno pisan. Lah nek wis masuk kabeh ngene iki ditinggal ngulek bumbune, bumbu andalanku, bawang brambang lombok terasi, terus diulek sampai lembut. Bar ngono bumbune lembut, aseme mang medhuk dijukuk pisan, diulek-ulek awar bumbune pisan ngene iki. Terus bumbune wis beres, dijukuk dicemplungno ning godhogane sayur. Cemplungno pisan ulek-uleke mari suwedep ngene iki. Terus dikai laos geprek, iki wak panggange aja lali mari suweger yoan, kai uyah, kai gula, kai magic. Utawa diganti obat masak ya iso. Nah, nek wis masuk kabeh ngene iki, diumupno nes sampai blekutuk-blekutuk, sayure medhuk kabeh, wis beres sayure yo, sayur asem campur-campur ngene iki lho. Suwegere megilan yo, iki engko dilawehi wak pindang mbek sambel terasi sing pedes. Wis ngecepor pokoke yo.